ale emas kuning wate presene apa ora eling eling terus taning biru ngati tresnane jeneng katemu ora tau ketemu yo ono marang kening winatos lawani wandherepun para kastin Bapak sedaya ingkang sampun ngatos sampur kula suwun jengkar saking palingan tumuju ing sasana langen beksan. Jengkaripun Mas Romat sumangga kalian gending sigra mangsah. Dumateng para ibu-ibu ingkang badhe ndherekaken tombokipun nak Mas Cal penganten nggih Mas Romat ingkang sampun dipun sekang dadi raja sadina den ratu semengi ing dalu menika badhe ngibing ingkang badhe nderek tombok kula dal kula semanggaaken. Getar-getar pendene
ben menyemangkung seleng sesaran selompret ketep nindih. Ibu-ibu yang ada kabarang nomboi agar ibu kebareng gambyong temanten monggo sing randi kepyar ya gembel rapopo Mbak Endang 10.000 ya rapopo getara patara tundene menyemang ungkung seleng sesaran selompret ketep nindih segera mangsa lumampahanut wiramo getar patara gendene monyama ngungkung suling sesaran selompret ketuk nindi sikro mangsa lumampahanut wiramo baru madhabe bojo loro
Trisno oleh merana telung dina beli neng kloso omai sopo sing setino oleh merana setin setino balin neng kene.